Ya apa? Awak dhewe nyambut gawe. Cara kaya apa? Bakal dilakoni. Bener. Ning wingi Mas Bintara wis meleng karo awake dhewe. Meleng sing ya apa? Awak dhewe dikongkon leren anggone randal maling mergo saiki keamanan iki wis padha siaga. Awak dhewe angel golek lebon. Mulai dhewe dikongkon pura-pura nyamar kerja sing koyok wong-wong lumrahe ngono iku. Bener omong. Kira-kira awakmu ono gak pandangan-pandangan kerja sing koyok lumrahe wong-wong ngono? Dek. Awak dhewe kan pinggire segoro. Yo, terus Ayo nyambut gawe pura-pura dadi kulipang. dadi kuli panggul. Heeh. Terus nek wis dadi kuli panggul, Ana barang apa ae sing bakal dilebono nang kapal nek iso ayo diamano disetara nang bos besar. setuju. Setuju aku. Aku ngerti. Wong-wong sing kate numpak kapal pesiar, iku jelase gawane untuk jero tase. Gak mungkin sing remeh-remeh. Paling gak ono duwe mas-masan iku targete awak dhewe. Cocok omonganmu. Mumpung durung kesuwen. Ayo budal. Ayo, budal. Nyambut gawe gak sedina rong dina awak dhewe dagang emas nang luar Jawa. Tapi dina iki biasae kapale berangkat pas jam saiki. Jam Lah piro, iki Cak? kok gurung ana jam 8. Oh, lah iya yo saya dinteni ae, Cak. Lah biasae kan gak jam 8. Lah terus iki kok kosong blong kan manol tah apa nduk pinggir Lah keliru paling, pelabuhan. Cak. Loh, nah iki Iki bae, Cak. Lah iki bae, Cak. Takonono. Hei. Sopo jenengmu? aku Sohing, Mas. Sohing. Dudu kancane iki, dudu. Tuh, Mas. Tak pikir Sohing kancane iki, dudu ya. Oh, oke arek endi? Aku omahku adoh gak kenal, Mas. Apa? Jangan nanti tujuanmu jangan nanti. Aku jangan luar Jawa dagang, Mas. Oh, awakmu ki berdagang. Iya. Apa sing mbok kula? Yo mas-masan, Mas. Mas-masan. Liyane mas-masan gak ono. Aku kit mulai isok dagang yo pancen mek siji tok dagangku mas-masan, Mas. Aja Takon diomongno, Cak. Gak apa-apa takon mbok menawa engko isok nuku dagangane Ndik awak dhewe. Ngono ta? Iya. Pak Sohing, sampean Nggih. lah ajenge budal ten luar Jawa. Nggih. Yo nopo lek sampean kula rewangi ngangkat barang-barang sampean. Mah, Paling Perkara bayaran gampang pun kena dironding. wah, ngeten lho Mas. Ya sepurane sing kathah. Kula niki mboten percaya kalih sampean, sinajan to sampean ngejak kula barengan kalih sampean. Sampeyan mbek menawa apa-apa mungkin ta barang kula sampean go mlayu. Yo nopo. Cak. Cak. Sampeyan lak dereng gak ada tiket sih. Dereng. Mangkane kula kali dulur kula niki pun biasa ten mriki Mboten. kata kanca. Mboten. Ngene lho. Tak Sohing. Timbangane sampean bingung-bingung tuku tiket, Nggih. engko sampean tak dudono. Piro ae sampean bayar, sampean langsung bayar nang kasire. Aku gak nrimo apa. Kula mboten percaya kalih sampean. Kula mboten atik kan manol niki makelar tah napa kula mboten Dadi awakmu gak percaya mbak aku. Betul. Oh, bangsat.
sowan kene tak niati tak kajati aku gak kepengin barangku dijaluk karo wong liya. Nek barangmu gak kena dijaluk marek wong liyan, Tak rewangi to sing balung ayo. Nek adu kasekten adu. To sing balung geger sedina ping 7 tak ladeni. termasuk awakmu ngentengno patimu. Akarmu. Sohing. Bener. Tambah tak etet. Yo, Saiki enak ya apa? awak dhewe terusno golek wong-wong sing kate budal numpak kapal. Pesiar masmu. Siap. Yo. Wis ngono ayo. Jok kesuwen. Ayo, undang bujat saiki ayo.
Wanto iki ya apa iki? Pakut to, Pak. Apa sih mbok tengguluk? Sampeyan enak ngomong-ngomong kula niki. Oh, gitu. Ono saya. Sing mbok gawa iku apa ae iku? Kal. Bekal kok sakmono kae iki. Dukur niki kambine bapak kali kambine Mas. Oh iya cocok. Sini sor niki celana. Oh celanaku. Nggih. Sing tengah-tengah niki jeroan. Jeroane apa? Niki jeroane sampean kali bapak. Oh kok kate gendeng kon Atau iku. mriko mangke nek gak ono wong dodol sampean kate gawe ope ya sampean. Nggih, Pak. Iya ya. Bener rasa karo Wanto. Ngombene niku wau sudah entek. Niku wau kula mboten kuwata ngelak. Ten kapal. Ya iya ta lah. Gampang. Mangkene ngelak jenengan jegur ten laut. Ngawur ae kon. Entas male. Wah, rek. Ayo kelelepen. Loh, Apa to? mari kira ono arek karnaval. Sing jeragane diminggir-minggir. Mas, Aduh, Pak. Sopo karnaval? lho jenengan kamu niki mboten badhe karnaval ta? Oh, ngawur. Oh. Andanono, Det. Det. Andanono, Det. Niki Det. Det sapa jenenge? Hondet. Ah. Loh, kok hahaha. Jenengan potongane kaya manuk cendet. Loh, Ilglen rambute kaya Dora. sik gini. Kaya Wiwin. Wiwin sapa? Iki apa, Cak? Wong gawe kok gak dadi ngono. Aku dibisi wae ucok ngale. Tak takoni. Wae ucok bisi ngale. Tak takoni. Wis krungu. Iki ceritae. Det. Kalem sabar. Ah, nah. Mana mbakon? Nek kula dah. Oh, awak Eh. dhewe iki wong sangka. Mm-mm. Kaya ngene iki bae wong kene. Oh. Sampean-sampean iki kate budal nang ndi? Kula ngan rombongan kajenge budal ten Filipina. Bro, nek ngomong biasa kan Filipina. Gua orang gaul, guys. Tenang dikit kenapa lo? Emang lo sama gue? Oke deh. Lo Eh. ngapain kayak banci? Ngene. Apa, guys? Lek tak delok gawan sampean iki lak gede-gede. Loh, jelas. Jelas. Makane ya apa lek tak ewangi manggul tak unggahno ning kapal. Oh, dadi iki tukang panggul. Iya. Wong susah. Susah dhewe. Pembantu. Iya lega atimu. Ngono wae potongane mlete. Bojoku nyisik kok takono kapale budal jam piro? Bojo sampean sing ndi? Lah iki bojoku iki no, nyisik iki lho. Ojo pringisan man, ojo guyon ae. Bojone kok ganti terus? Le, Kok tak ganti aku rabi ping 5. ping 5. Ping 5 ya gak mana-mana. Le, bisane mana ya wong padha lanange goblok. Ngene lho bune. Le, Pak, lapo? niki mboten padha lanange. Padha apane? Tapi niki telale pun dijiret. Hus lambemu. Nomor sesok. Ibumu iki ora ping 5 aku tok sing urip kabeh dipateni. Lah terus sampean kapan mati, Pak? Rot, Hus, lek didelok keluarga iki goyang guyon tok isine. Jelas. perkara kapale budale durung wong tiket ae awak dhewe gurung duwe kok takok budal. Nah, Kuncine kapal, Pak. Eh? Kuncine kapal. Lah lha apa kapal mbok kunci ku? cocok, Pak. Kok iso cocok? Lek sampean gorong duwe tiket. Dot. Gorong duwe tiket. Ngeten lho, Pak. Kula badhe nulung sampean. Kula kan kuli panggul. Ya, terus? Mbok menawi jenengan butuh tiket kula anter, tumbas tiket sampean bayar iki ambak. Oh. Kula mboten badhi. Tadi sampean niki saklar. Maklar, Pak. Le, iki ngono bahasa sing saiki jenenge colo. Oh, calo, Pak. Calo. Kula ngapunten kula pun gak ada tiket. Tiket Persebaya vis Arema besok. Us, iku niku bal-balan, Mas. Bal-balan. Mboten padha. Mboten. Kayak numpak laut kapal iki lho. Laut kapal. So, aja celometan. Hafal laut. Pak sampean nggih mbanyol saged. Tumut-tumut ludruk kok telak edo lho, Pak. Tumut ludruk. Bagian apa? Kirangan jebele-bele ta napa ngoten. Lah, bagian nyenggrang.
Awakmu kandha lek ro nggone tuku tiket ndi nggone? Nggih, teng mriku sebelah niki, sebelah kantor niki. Iki apane panjak iki? Oh, wingkinge, Pak. Oh, murine panjak. Nggih. Sawah Pak mriku Pak iki panjak. Sawah. Kowe elek nyerekal. Dalan. Oh, kandhani ngeyel. Jenengmu sapa? Kula Bandot. Lah sing iko? Bondet. Lho kok diwalik tok bandot ambek bondet. Nggih, sak Oh, dulur nggih. Iya, sadulur. Wajah ya mirip kok kaya banci titik. Nggih, nggih. Niki saiki ndot. Nggih. Det. Bandot ambek bondet. nggih. Nek awakmu nyoto-nyoto runggone kanggo tuku tiket, ayo aku terno. Niki kula betaken pisan Pak Iki timbangane. mbok apa? Rencang sampean keberatan. Niki ngoten teng pelabuhan, Pak. Ya terus Iki aja gampang percaya teng tiyang. Ningali potongane. potongane apa? Potongane kaya luwak anyang-anyangan kok. Hus. Sampeyan gawani barang kono ilang. Ilang. Aman, Pak. Aman, Pak. Lho, aman. Nggih sampean itu. tutaken kula. Ngene lho, So. Dadi wong iki aja gampang curiga. Ah, nggih betul. Iya. Cocok. Arek loro iki wis kandha lek kate nulung awak dhewe. Ati ayo sing percaya. Percaya. Wong urip alam dunya iki kudu saling percaya. Gowon ngono kan. Nah, Sampai kudu sing waspada. Coba. Gak kenal. Akeh wong nulung mentung saiki, Pak. Pak. Sampe kok aja Bu. sembrono ta lah. Mas. Justru lek sampean gak tak tolong. Ten pelabuhan niki kan akeh preman. Nggih. Bener nih. Awak dhewe wis kenal kabeh. Kenal ambek kabeh. arek. Lho, ya Justru so omongane So. aman, Omongane So. Sampeyan wis akrab, Loh. Pak. Lho. pun nek sing mriki nggih kula duduhaken Oki niku nggih preman. Oh. Nggih. Angga nggih niku nggih preman. Apal nggih sampeyan. Apal. Apal kabeh. Leh, sing Iki gak kontone ta. iku gak tangga. Mboten, Mbak. Pagae tanjine premane. Lah ngene lho, Bune. Perkara ngono iku aja dipikir. Butuhe awak dhewe nang iso budal nang luar negeri nang Filipina. Ah betul, Pak. Nggih, Nah. nggih. Perkara kuwi aja dipikir, ayo dipikir mburi ae. Sing Nggih. penting budal dhisik. Nggih, Pak. Apa? Nggih betul. Betul apane? Niku walu sampean ngomong. Pak, ya napa Eh. Pak? Dikeke ta mboten? Nggih pun aman-aman. Ya demi tiket iki ayo. Nggih. Tak gawakno. Iki geleman arek iki. Sampeyan jamin ah? Nggih tak jamin, nggih betul. Ate ilang awas sampeyan yo. Nggih, nggih. Sampe lak ngetono buriku sih. Kok ate ilang sampeyan tak wayu sampeyan. Nggih, sampe tutno. Teman, Arek iki rek. kamu enggak bohong. Tidak. Oh, wah. Menang. Elek gak percayaan. Ambur aku. Oh, jadi banting to nek kocone to. Pun. Iki tasku arene. Det. Pak, nggih, nggih. Sampai bendot. Bondet, Pak. Bondet sampai sapa? Bandot. Oh, bandot. Nggih. Ngene. Lek kon pancen ronggone, ayo. Asu. Nang dudono dalan iku ning nggone. Ayo. Nggih, monggo, Pak, monggo. Monggo saya. Sampai tutar nggih. Ayo. Siap. Ya di situ ayune ram. Tenang ae, Nduk. Nah. Nek awakmu susah, emas iki melok ya apa no? Aja susah-susah. Engko nek suwayahe judone teko dhewe, ya ta? Ya. Hah. Tapi aku seneng ya apa. Lho lah iya. Makane engko nek ngenteni bocah-bocah pagaweku kabeh nek wis teko, ya. Engko baru tak kongkon sapa sing kok seneng.
Oh iya teko gembrucu ki. Bos. Ya, masuk. Monggo. Monggo, Pak. Oh, monggo. Nggih. Monggo, bilang. Dari waduh nggone utawa piye, Mas? Masalahe ojek mboten namung dadi mlampah mawon. Kan gang-gang sepi. Iki sing jange pesiar. Nggih, Pak niki, Pak. Pintu nomor 3. Nggih. Bukaan tiket nduk kono. Marut kunci. Ya toh ya. Ayo, kon masuk kabeh rono. Pak kula kan jek itu Mas tiket. Lho langgi teng mriku. Oh, ngene mriko. Oke, kantor mriku. Gone niku nek tiket nduk kono. Kono, Pak. Ya, ayo, Pak. Monggo. Pak, tepung di Pak. Gone tikete nggo kono lokete. Keloe, lek gak tiket aku. Lha kok iki melok lunga ta, Gak? Sing loro kari nduk kene. Heeh, sing tuku tiket bapak iki. Kok tumbane kok ben apa, Pak? Niki anak buah kula Gak apa-apa, tanggung jawabku. Oh, nggih pun kula tak mendhet tiket. Iya. Tantanane, Cuk, masuk. Sopo kok mentok-mentok iki? Boten arek-arek lho. Ket man bungone aku jare elek, Pak. Aku nelek ta ganteng. Kadang. Temen ta? Tak takonane. Kok takono. Zaman jawab sing serentak. Wantoi ganteng ta elek? Wah, krungu dhewe ya. Sun. Jangan dari mana? Mak wis mati. Ngono kok gak balik-balik aku terang. Sampeyan kok ngengken kula ten mriki wonten gaweane napa? Tak delok sekloron pakaiane kabeh necis. Oh, nggih. Kula melorot, Pak. Potonganmu koyo ngene statusmu nyambut gawe apa niku, Mang? Kula. Iya. Karo. Apa? Karo. Apa? Kula niki. Heeh. Kare, Pak. Aku takon. Nggih. Statusmu nyambut gawe apa? Kula. Kula. Pembantu, Pak. Ketibal. Lho kok kedibal sih, Pak? Apa? Mboten. Keduduk. Keset. Punya aku lho coba iso. Punya aku. Suwen kon are. Gentenan ya. Iya. Awakmu melok juraganmu dibayar piro? Kula ambek juragan kula alhamdulillah dereng dibayar blas. Temen ta? Derek kok. Awakmu? Kula kali wonten iki sak wulan niku Pak mboten kaya pembantu-pembantu liyane. Iya. Juragan kula ku sogene petung soge ponjol rong pedhet. Soge kok bonjol rong pedhet. Saking sogene niku. Saking sogene ya. Lomane nggih petung-petung gak karu-karuan pun. Kula sak wulan bayari kali juragan kula Piro? 750. Sauran. Sak wulan niku. Kula bareng. Awak piro ya? 750 kadang ponjol 5.000. Nah. Niku sampean bayangno 750 ditukokno kerupuk oleh piro sampean? Apa gak mombol sampean? Saiki nek 750 rumangsamu wis gedhe. Gede, Pak. Wah, kok wedho kuwi. Iku nek melok juraganmu. Nggih. Nek melok aku 2 kali lipat. Oh. Eh? 2 kali, Pak. 1,5 juta. Wah. Boten purun kula. Lah piro? Toh? 1,5 juta boten purun. 1,5 juta toh. Kula gelem dibayari 1.500. 1.500. Pinter ta goblok. Goblok kira arek kira 1,5 juta. Boten, nek 1.500.000 kula purun. Nah. Ya toh. Pinter kon mbak. Iku padha goblok. Kowe padha, Pak. Lem? Sakmonten. Iya. Mboten becik sampean. Loh, nala apa? Aku mbecuk wong pegamu nduk kene. Toh. Lutung toh? Eh? Lutung. Kena digawe nang pura toh? Hah? Niku 1.500. Jangan iki adikku iki. niki adek sampean. Iya. Sampean ah. Wah, Tugasmu njaga adikku. wah bener. Jaga niki tak ta? Iya. Beres. Kula tok mawon. Kula tok mawon dijogo. Gak kon jarine wis gak kok. Hah? Gak nek wong akeh. Ayo jaga kono, Mong. Kono, itu. Ngadep rono. Mecicil kalembokan. Duduk manis.
Nek gak tak takoni aja ngomong, nek ngomong tak batek intil-intilmu. Ngotot. Diam. Ya berarti saja kok karo sing ganteng kok ngelirik saja ya apa? Aku seneng arek iku mau lho, Pak. Oh, bener. Nek akmu seneng karo arek kok mang takonono, ya ta ya. Nek kon cinta ngomong cinta. Jenenge sapa, ya ta? Iya, tak takokane. Wanto! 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 Napa, Pak? Celun juraganmu lanang sing nom. Lah wong terus kokon meneng ae kalau jawab. Iya, ya aku salah kare. Wah, Jurak. Gak konsisten. Kon meneng kon ngomong. Panggil sing ganteng kon rene. Adikku ada rasa cinta. Tunggu ono, gitu? Tak tinggal roman. Kon wajib nunggoki. Nunggu tok lho nggih. Iya. 1.500. 1.500. Siap. Tapi ono melayu nerek lanang tanggung jawab kon ya. Beres. Lho. Abe jeragane dibatik batik. Sing ganteng lho lak lho. Iki Mas. Jenengmu sapa le? Aris. Nggih. Kula Ali, Pak. Nggih. Saiki Terus pundi? awakmu tak persilakan iki adikku Bintari, ya toh? Nggih. Ya apa karepe? Tak tinggal cek dijogo tikus seluruh iki. Ya. Apa? Nggih, Leng, celeng. Oh, kejam. Apa? Oh, nek aku gak kejam aku luman tampano tak persen. Tampano. Kon digawe piro to? Piro apa iki? Kodhok ngene. Dijogo, ya toh? Nggih, beres, Bos. Bos. Jane ana perlu apa ya? Sik, Mas, kenalan. Aku Bintari, sampean sapa? Jenengku Ali. Lah, perlu sampean kenalan ambek aku iku perlune apa, Jal? Sampean ngomong. Wis gak kesuwen, aku kate jujur. Jujur, Dik, sing bloko suto ngomong ambek Cak Ali iki. Aku asline seneng pean. Seneng pean. Waduh. Sok, Oh, Mas. seneng aku ya, Sok. Lumayan, Mas. Wayu, Mas. Sok. Lumayan. Apa? Wes, Sun. Lah kok gak melok duwe SIM kok apa kon? Pantes tak kira-kira ambek aku. Cocok, Mas. Sik, aku melok takon ambek sampean. Aku durung nate kepethuk ambek sampean, senggol gepuk ya durung nate. Kok iso sampean ngungkapno rasa tresno marang aku? Dasare apa iki? Wis pokoke aku seneng ambek sampean, gak ngerti pokoke sampean kudu ambek aku. Dadi sampean kepengin ambek aku. Yo, ngene lho, Dik. Yo sepurane ae. Katresnan sampean terang-terangan tak tolak. Lho kok ngono? Lah aku ora duweni rasa seneng marang sampean. Tapi aku seneng pean. Lah nek aku gak seneng, Ya kudu seneng. kamangka wong tresno iku teko tuluse ati. Lah aku durung kenal ambek sampean kok moro-moro wis ngungkapno rasa tresno. Kesuwene tukono obat kuat ae lho wis. Lah pen gak gelem ya tak peksa, pokoke kudu gelem. Aku kate mbok peksa. Sekali tidak, ya tidak. Sekali gak gelem, ya gak gelem. Terus ya apa iki lek gak gelem? Kudu gelem lo jare Wanto. Gak. Terang-terangan tresno sampean tak tolak. Oh, ya apa sih? Ayo ya apa kudu mlayu. Sabar, Ning, sabar. Sabar. Makane ta, nambah wong lanang ku sing ngalus. Sampeyan kuasar ngono arene. Kok serun sampean niku. Suwun. Lek sampean kuno timbana mbak iku kan aku ya padha lanang ya. Lha kok ora bacokane so. Cak, arek tambah mlayu, gak gelem ambek aku. Cinta temen. Arek melayu. Iya. Sing ngongkon sapa? Iku sing Awakmu ngongkon. Sinten? Awakmu. Halo. Apa? Mboten sanes kula. Iya. Ayo, kon sing ngongkon. Sinten? Loh. Sing ngongkon sapa? Sinten? Sing ngongkon sapa? Kula. Boten. Dik, Larene wau mlajem piyambak, Pak. tutut ono, ku tak bantu. tak tututane. Yo, hati-hati, Ning. Awas nek kono ulo.
Yo prek kon Joko 1500 1500. Pun kula kawal niki wau. Mara gak iso mara mlayu ae, Pak. Kula ngadeg ngeten mboten ngatasi. Mboten nututi mpunan, lajeng piyambak. Ayo ngawang, wir. Ngawang, lare gak ono rambut arang-arang atakno. Sing wedok jalur rene. Sing wedok, Sing wedok sing ayu. Kanjeng to. terus ganti. Aku nyetres tenan. Paman, Nyambut gawe teko nunggu ra pecus. Kupingmu jepopong. Irungmu pesek. Mripate mendolo. Iso ae. Ini bos. Duh, jenengmu sapa, Dik? Masda. Madya. Saiki ngene, kon urip nduk kene, aku sing tanggung jawab. Aku gak ndek bojo, sampun tak pek bojo ya. Aku gak gelem. Lah apa kok gak gelem apa sebabe? Sugih, ya toh? Masih sampean soge lho, aku lho gak seneng. Lho, wong urip kok donya sing dilek enak. Nek gak enak lak percuma. Iya ta, Sa? Nggih, Pak. Lho kok pe. Nggih. Ya bagus. Gelem gak, Dik? Mah, Nek tetep gak gelem, ya gak masalah, tak kei tempo 5 menit. Jogon tek mikir. Ya. Kula rayune, Pak. Gampang. Kula kene kata-kata. Ning. Ngene lho, sampean gak gelem apa? Apa sampean gak gelem? aku lho gak gelem. Apa sebabnya gak gelem? Wong lho tuwek. Wonge wis tuwek. Kuwi ana bener to. Ngene lho, Ning. Ning madhe iki sik enom. Bener, ngono. Tapi demi kebaikan. Sampeyan epok-epok gelem ae. Iya, Ning. Nek sampean gak gelem aku kok dikek lho, Ning. Sampeyan gak gelem, kabeh kok bakal dipateni. Iya, Wis pokoke aku gak gelem aku tak mlayu. sik. Kok Sampean gak gelem? Gak. Wis ngene ae wis. Sampean nek gak gelem temen, saiki mumpung gak ono wong. Nah. Sampean mlayu ae. Iya ta, temen ta. Iya. Ya wis ning aku tak mlayu ya. Ayo cepetan. Ojo rek noleh naburi lho. Toh. Goblok arek iki. Apa? Iki gak tanggung jawab awak ndek. Mangane aku ndonga kok jelas dipateni. Pokoke delokno aku engko. Tutno ae, yo. Semoyo. Semoyo kakimu ngono. Semoyo. Semoyo ndonga apa kon niku? Ndonga pokoke selamat semoyo. Gak masalah to. Nggih, Pak. Nanti Madya. Niku napa? Napa niku? Kamu jangan bicara sembarangan. Nggih, Pak. Bintara. Nggih, Pak Bintara. Mbake niku wau melayu. Kon tanggung jawab tak kongon jaga. Nggih. Kebijaksanaanmu ya apa? Pun kula jaga dengan baik. Tapi niku wau disinggakno kali rasa akhire melayu. Kaya rasa. Rasa sing jelas. Nggih, sing jelas. Kon so. Pak, nggih. Aja mlayu. Boten, Pak. Boten. Sing ngongkon dari wanto awakmu. Sampeyan ngekek tanggung jawab kula, Pak. Wonten mlayune lare, nggih jelas kula sing tanggung jawab. Jelas. Lah terus karep sampean kula penggak niku lha napa? Sampeyan curiga napa teng kula? Paukuman Nggih. kamu harus ndekem nduk kene. Lho, ndekem nggih ndekem. Kula kajeng teng mriko sekedar. Ora oleh. Lho, lha napa mboten kantuk? Kon wis dadi wong hukum aku. Mboten mlayu kula, mboten mungkin mlayu. Kula enggak ada tanggung jawab, Pak. Kula niku wong lanang lan napa kula mlayu? Ya jelas iku bagus tanggung jawab. Mboten mungkin koyo liya-liyane. 1500 1,5 1,5 juta re. Adek kula mlayu. Lho, isin kula, Pak. Jelas. Lah napa kula mlayu? Lah apa? Lho, kan iki tiang ini, Pak. Sok. Karek situ. Mboten, Pak. Kula niki mboten kaya rasa. Rasa niku laki-laki pengecut. Jelas. Nggih. Aku dibujuk ndelok Nggih. motor akhirnya dia melarikan diri. Melarikan diri. Iya. Nemen nyanyi. Kon gawe melayu. Boten. Mentah. Boten. Heeh. Lah napa yo arek-arek ngomong. Ngono. Melayu. Nah, Ngono. bagus. Koncoku. Arek-arek ngoten niku mesti Iya, ngomong iya. kaya rasa. Ngono. Melayu. Nah. Wah, Kamu melayu sih? wah kula mboten. Oh, iya. Ini arek-arek ngoten iki. Heeh. Buka Pak ngono. Melayu. Nah, jelas. Kula get tiga. Ono apa Pak? Melayu.
duit. Bandut! Ya, Bos. Siap, Bos. Kejar arek wedok sing nggo bayi. Siap, Bos. Berangkat. Oke. Soalnya nduk kene. Kon kok iso nututi aku iki? Lah, kene aku goleki sampean. Lho. Dadi aku metu teko nggone omahmu iku mang mbok tututi. Heeh, aku goleki sampean tibake ketemu ning nduk kene. Lho. Gak pegel kon nututi aku ngono. Enggak, wong aku cinta nang sampean. Ngene iki aku rada percaya ngene iki. Temen rada percaya aku. Teko ungkapan cintane ngene iki rada percaya. Terus ya apa? Apane? Kan sido gelem tagak mbek aku. Sik tak takoni pisan kas ya. Sampe iki jare sapa ning temen ambek aku ta? Apa dise dipilih iku? Ya mbok pokoke aku sayang nang sampean. Oh, gak sayang nang Siwan niku. Ngomong apa sih ben iku? Lho, ngomong basa londo karo sing ngerti ngene iki. Dadi umpama sampean tak tolak, sampean entengno pati sampean ngono ta? Oh, ya aja rek eman rek. Iya, aku rumangsa ngesakno ambek sampean. Kira-kira sampean melak aku ngono gelem ta gak? Gelem. Temen ah. Umpama mangan sego tanpa iwak ngono gelem. Gak apa-apa. Lho, gak gelem. Gelem pokoknya ambek sampean. Waduh nekat temen. Umpama sedina gak tak belanjani ngono ya apa? Ya wis turu ae nek ngono. Oh, turu tok. Temen ah. Gelem melak aku. Ayo ngono. Ayo. Ayo. Aku diuber-uber. Mau wong gak kenal aku nang. Hei. Lapo kon mlayu-mlayu teko omahe juragan? Ya aku gak gelem, aku mlayu. Gelemo uripmu lah enak, gak bakal kluntuk-luntuk kaya ngene. Mah, Njaluk tolong sapa maneng? Waras, Eka, Oki, gak ngaran nulungi dapuramu. pokoknya aku gak gelem. Wis ngene ae. Gelem gak gelem kon dina iki kudu nurut aku. Mah, aku gak gelem. Gelem tak gak? Gak. Gelem tak gak? Bondet, Yo, apa sing mbok gawa? onang jabang bayi. Didele, Delek. dele. Det, apa sing tak gawa iki? Lampi, Dok. Radi iki kanggone apa? Perkara sapa sing nyekel lek wong bagian masak ya digawe masak. Diangkrek. Lah terus karepmu Gladi iki kudune digawe materi si ponang jabang bayi. Dodot sik kalem. Apa? Ponang jabang bayi gak duwe dusun. Lek kok pateni mlebu neraka kan kok. Diangkrek. Nyambut gawe awake dhewe ku kudu mentala. Aja maneng dosa. Neraka
bakal awak dhewe gleboni nyambut gawe ngene iki lho. Sora sing kaya ngene, bayaran kacek 1000 repe sekon muri-muri. Ayo ngomong. Nek ngono karepmu bayi iki dipateni terus ae dhewe ngomong nang bos Bintar. Sembarang wis. Ayo patenono. Aku sing maten. Lho kate sapa maneh kakon? Hoki. Tak hitung ya. Itu ngono. 1, 2, 3. Duso ndo duso. Ya ampun. Aja ngomong dosa. Aja ngomong dosa. Sing penting jerot wis. Pokok jerot ya. Ya. 1, 2, 3. Gak teko ndo. Kene. Woblok dadi preman. Minggir kon bakal ngitungi. Tak hitungi aku Ya. kamu sing ngejros ya. Ya. 1, 2, Kangune si panjak iku. Ana kancane metu kok ditabuhi anggit aku iki ludruk ta ya apa? Lah, Bu. Lah kowe lodruk apa ora? Ya bene. Mangan karo Ngantuk samplokan mlaku kesandung mrene iki mau. Lah iya. Kesandung-sandung. Mangan karo samplokan. Wayaku metu ya nek kae wae enak. Aku ngantuk iki lho omahku cedhak. Omahku ki dile kali. Omahe kidule kali Madapura. Butuh bebek ngomong iki ya iso dadi bebek. Lambemu masa aku dadi bebek. Ya gak ngene lho mbakmu. Awan dhewe iki wong loro riwa-riwi. Kaya ngene budal nang alas. Nggo alas pungkasane sing didelek gak metukno. Lah iya, lah sampean tujuane golek ya apa lho? Lah aku nek nurut karepku ya ayo ndelek empon-empon digawe jamune dhewe. Ngono lho. Aku wedi. Lah wedi lha apa? Aja nang tengah-tengah alas po pinggir-pinggir kene lho, Kang. Lah wis kadung tengahe genjot ngene lho. Lah iya maksudku kok sampean aja nang alas aja menengah-menengah. Wedi aku. Ngene lho mbokmu. Awan dhewe ku urip ku kampung mlebu alas metu alas la opo lho kate wedi. Dene bedhese gak ngerti gak metu-metu. Ya babang ngono ae lho. Dikon metu ngomong dadi gak kerungono awake dhewe. Merono. Ya apa? Mbah. Ayo ayo ayo. Ayo. Melayu gak ngomong-ngomong nek melayu ae. Ngomong apaan deh aku melayu mau langsung njukuk bakso aku mau. Aku yo. Langsung melayu. Lah iya. Loh, Mas Ali. rasa Nggih, Mas. wanto ta iki? Oh, iya, Bro. Ngomong karo aku oyo-oyo apa iku? Nah, iya ngono lho. Iya, Bos. Kon kok iso keplayu-keplayu? Lho yo napa sampean niku?
Kula niku lak dadi pateni kali Pak Bintara niku wau. Yo gelem mau dipateni. Lho gendeng sampean niku. Meneh iso gak iso ngepur. Meneh gak iso tandang gawe lan. Iya, aku kepethuk awakmu kok mapan kebeneran, So. Kok mapan kebenaran napa, Mas? Aku jare doleki adikku. Daud. Iya. Melok ical ta? Daud yo ilang. Lha dapat gak ngono kok. Lho. Yo napa sampean niku lho njaga arek sitok gak iso. Lah iya iku mau loro ucul ilang. Mbak ucul adane kucing sampean niku digendong kok ucul. Lho, lah mangkane iku tak doleki bareng-bareng ambek awakmu kon gelem ta? Lho yo napa nggih purun mawon sampean niku. Mbak iki yo ilang barang. Padha. Ilang kabeh. Sak keluargaku kok padha ilang kabeh iki. Duh, mreteli. Ayo didoleki ae. Ngono. Sembuh sak paran-paran. Iya. Remes aku wis soal iso. Kok Mbak sik didoleki nang alas-alas doleki ya wis. Iya. Paling nang Windu Gading Iya, ngono. rasane ngono. Ayo Ngono. doleki mawon. Ayo, monggo. Ayo. Lah iya. Adikku tibake nang endi? Mosok saiki ya wis gedhe. Terus aku saiki lho goleki nang endi? Neng, Lho, Mas. Iki nih. Lho, ada nih. Neng. Sampeyan iki lapo nang tarik iki? Arek gendeng iku. Ndi? Iki nang tengah alas iki kok. Alas kok nang tarik. Nang tarik. goleki adikku. Lho, Daud. Daud. Nggih leres terus Mas Ali terus Daud, Mas Daud niku wau ical terus. Dapat gak Kok saged ical saged ucul niku lho. Iku apa jenenge? Mboten sampean taleni ta kok napa? Samu kebo ditaleni iku. Aku gendong. digoda karo sing iko lho. Sampean dikuyo-kuyo. Nggih. Kali sinten? Karo perampok-perampok iku. Lah terus akhirnya Terus aku mlayu logor adikku. Mas Daud logor. Heeh. Aduh. Duh gak cepet aku Lah iso. iya. Nah terus yo apa ki solusine, So? Ngeten mawon ning. Sampean kali Mas Ali. Heeh. Ayo kalau didoleki ae. Ayo, Wis, bareng-bareng. bareng-bareng mawon ojo dindal bahaya. Ayo.
Ya, cek iki aku ana rulutung iso pegel nggo kursi. Aku percaya, ajane Budi Wijaya masih duwe lutung. Ya ro pegel lungguh dienak-enak. Loh. Lah iki nek dikae gedang terus lak entek rong renjing iki kok. Awakmu sing kon gawa. Oh. Sano rek. Mosok bedes ya bisu. Tapi sano. Oh, iya. Oh, Jangan kuncine kok ubek. Jangan kunci mang kok ubek. Lonceng tok. Oh, bonceng tok. Alhamdulillah. Rene sana ganteng-ganteng gak iso ngomong. Iso kok. Wah. Tak urui ngomong ya. Iso kaya manuk uwuk. Lah yo awake wis metune jam 2 kepethuk manuk uwuk. Mugi-mugi ae Abah iki meneh-meneh nanggap maneh. Mergo ndelok lakon iki permintaan. Iki lamun gak dijujurno, gak mungkin Abah iku ro, ngono lho. Nek ndelok gantenge kaya temen-temen no, tapi ngomongin kok mek utok. Oh, tak wurui ae mari ngono ae. Belajar ngomong ya. Beyo. Masalah rek. Wong kate muni iso kaya wong kepesing. Sing enak. Alah. Ojo guyu ae ta. Kene iki murid temen. Wis tak anggap ae dadi guru PAUD ngono ae lho. Malah aku sing kagok. B. B ambek A dadi ba. SUK lula bakso iku malah. B. B. Nah. Pinter. Jamput aku duwe guru e. C. B. Apa? CB yang itu sepeda motor ah. C. Lit. Le. Olah apa belaran-belaran nang cepetane bokong ku lho. C. Mau winter. Saiki genti hitung-hitung. A. B. C. Abu CC. Lah Abu CC mlakune lah sanglir ngono. Siji. Sigar. Gak ngono rek. Tarsan aja ngwasno ae ta.
Kakok tatarsane ganteng karo wong ayu ki lho. Kok iso sigar. Ketemu apa? Masuk. Siji. Siji. Yo ngene ayo sing dienak-enak cek nanggap maneh. Sapa muni sisil? Kok iso blarang sisil? Loro. Loro. Telu. Telek. Telek kakekmu ngono ah. Ya men kok badane petek telek telu. Telu. Belajar maca. I B U bu nek diwaca iblis. Ya ore masa putune dayange kene metu kok iso iblis. I B U bu Ibu. B U bu D I D Budi. Budi. Nek dirangkep teko ngarep diwaca Ibu dibubuti. Bah. Mosok ngeten mbon saen, Bah. Dudu ibu dibubuti, lan ibumu kok bubuti entek rambute. Oh. Awakmu iku nggo kene. Ewangmu ya wis gak ana. Ya. Ewangmu karo aku. Jenenge sapa? Jenengku. Jenenge sapa? Ampun. Tarsan iso sampe takon jenengku iki lho. Jenengku Pak Kuntet. Oh, kencet. Kencet matamu ngono ah. Mbak kudu tak jejek arek. Kuntet. Alah. Aku sampe jimbol. Loh. Sule. Lah nggih kok sampeyan kok mboten ngomong sore. Goblok. Anggitmu tarik tambang nah. Sampeyan iku lho, wong kula ke doleki anake jeragan kula. Nggih. Sampe nang alas kok malah kepethuk sampean. Ngene lho, aku iki mah ya gak nyono ya gak ngira. Aku dhewe metu teko omah bojoku nang alas ndelek empon-empon. Ning gak kepethuk kok kepethuk arek iki ambek budeng, ngono lho. Mange ambek budeng iki. Arek lotong lari niku, Bang. Iya. Lho, sopo iki, Sok? Cokran. Mati yo diomong. Terus arek iki sano, wong iso mek ngono tok. Sok. Tak was-wasno kok koyo Robi. Kayak solikin. Tak urik ngomong, tak urik ngitung, tak urik maca nyatane iso. Iso ngomong. Iso ngomong takon barang jenengku sapa tak duduno. Mosok awakmu cuma Sik. Sok. Toh. Kok sik ning. Niki nek ndelok praene kok koyo bapak ning. Kok mirip? Kok koyo bapak. Oh, Sok. Iya, Neng. Sok. Sampeyan tingali ta, Mas? Lho, nggih ta? Iya, Kak. Iya ta? Iya cawan ta? Iya ta? Kaya Pak Ucok iku. Duduk. Ucok. Lah iya mirip. Mirip. Heeh. Nggih. Nah, ancen awakmu iso matak, iso nitik. Bapak iku maksude iku bapakmu apa jeraganmu? Jeragan kula. Pak Ucok niku nggih. Niki mirip kale wajahe bapak niki. Iya, Sok. Berarti Ana andeng-andenge sok. Kula ten mriki wau mboten mlaku-mlaku. Ndoleki anake bapak sing ilang niku. berarti sejarahe ngerti. Nggih ngertos. Oh, alah dadi ngeleki sampe kepethuk kene. Nggih. Sejarahe arek iku ngerti ceritane. Ngertos ning sampean mosok gak paham. Lah iki sapa iki? Aku
Niki dulure niki. Bayune. Sing iku Mbok niki lare camping mbek niki. Aku calon kula. Heh? Kula. calon apa? Calon bojo. Acok wong kon kok. Lah santi mana dibaca anu tak kandhane sama. Pak. Kula nek nyepeng lare niki bahaya tasik liar. Terus Sampeyan gawa mriki kula tengere lare niki. ngono ah. Nggih, kula tengere. Rada buas ngene. Lho tak cekel lho. Niki buntute pun diketok apa niku, Pak? Foto. Oh, tuh. Saya betul mriki, kula tengere. Ning, sampean tengere ning. Gak boleh. Gak oleh ngadeg. Tidak pareng ya. Ning, Lho kepengin ro. Wedi aku. Sik tak dingok ta. Sabar kepengin ro. saeling kula ning. Mas Daud niku teng mrikine wonten andeng-andenge ning. Lho. Kon tau nginceng ta, So? Olehmu ndelok sampe tekok kene iki polo cokro. Sing ngedusi kula, sing ngedusi niku lare niku sing Rasa. Kliru dudu nang kene. nang kene. Nanti. Ora nang kene. Lho gak percaya kon. Iki lho sing wis ero andeng-andeng iku kene. Iku Ngono kok sampe nginceng tembusane. andeng-andeng iki lho. Sik tok, deloken tok. Ana andeng-andenge ta gak? Ploroten gak apa-apa. Ploroten tok. Aduh. Lah apa to? Ya apa dibayar? Meletos aja. Apa to? Oh, Lho. Delon. Dingok temen tak gawe. Iya temen. Ya apa to? Wong tuamu nang penjara, tokno le. Dan penjara itu. Kita berdua adalah pahlawan. Pahlawan. Iya, Rafa. Loh, Pak. So, Ya napa Pak rasane, Pak? Sampeyan kok tambah ganteng nang penjara, kaya cocok nang penjara sampeyan. Sampe seneng nek go penjara. seneng Rasan bayu nang penjara. tok Wetenge sama Eh, makare kok tambah lemu. Saniki Pak, Ya sampeyan apa? pun dibebasaken. Ah, Saged terus? medal dugi penjara medal. Nggih. Niki mboten lintu sing ngedalaken sampeyan niki. Sapa? Senes kula senes wanto. Sapa? Yo gane sampeyan Oh, piyambak. endi? Lho, niki. Niki anak sampean? Ya iki, Pak. Adekku iki kalau tak gendong bayi. Dadi iki anakku. Iya, ya iki. Sampeyan di penjara 15 tahun iki sakniki lare niki gedhe sakniki. Iso. Anakku kok terus kaya monyok ngene ya apa Lho nalar? niru bapakne mirip. Asu. No. Anakku iso dadi kaya ngene ya apa? Teng-tengah dalan ning dirampok. Dirampok, Daud ucul. ucul Terus dipetoh tengah alas kali lutung, Sing- dingone lutung. sing gawa lutung. Nggih. Iki cara kecilik digula mentah karo lutung. Kali lutung. Ati sifat-sifate niru kaya lutung. Nggih, ketemu. Iki jenenge Daud. Daud iki. Iya, Pak. Iku ya. Dadi Daud Niku, iki lah terus anak sampean iki. iki. Anak sampean iki seneng kali niku lho. Iki lho, iki. Ah, Aku Iki seneng ambe sapa? Aku seneng ambek aku, Pak. Seneng ambe iki. Cocok apa gak kira-kira? Cocok apa gak kira-kira? Oh, kok. Iki ambe iki cocok ta gak? Iya, tak aku melok takon ambek sampean. ini. Gak cocok, Riz. Ya napa Pak niki mincing sampean mek mantu lho, Pak. Jeneng kok sampean gak hati sih, Pak. Niki pun bapakne pun dipateni kali Daud. Bapakne iki dipateni. Nggih. Iki arek ontang-anting. Lah niku, niki wau masalah niku wau kabeh niki dituntasaken kali anak sampean Daud. Oh, Daud bengi niki disebut Tarzan Filipina. Mekaten kala wau derek-derek kula sedaya pasukan